tak wangeni sok minggu ki wis wiwit gotong royong. Ngecor, ngecake semen 3 kae. Wis nek semen 3 ki ngecor ki arep tekan ngendi? Wong ngecor ki paling ora semene ki ya sedia 150 sak, ngono apa piye 200 sak. Sing nggo tuku gundulmu ya. Malah nesu to ora diomong kok malah nesu ora. Ameng 3 ae. Oh, kuwi adol pit. Heeh. Ya piye gong piye dalaku nek kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng, aku ya wong ra duwe, bapak ki ya wong ra duwe. Apa kowe tegel? Bapak adol apa-apa supaya penjangkane anake kelakon. Tegel. Oh, laitan. Niwang Sukmana mangadil kowe. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara. Badranaya. Ya kurang ajar ta ya. Ayo bapak yo diceruk ora nganggo Pak ki. Bapak Semar. Sawetara lenggah ana ing pendopo Kabagongan. Padha raharja sapraptamu, Semar. Ah, wedhus. Karo wong tuwa ora ngajeni babar blas. Kosik ora perkara ora ngajeni. Sampeyan rawuh mrene iki sing dadi tuan rumahku. Carane kraton aku nalendrane sampeyan ratu sing rawuh ning negaraku. Dadi isih dhuwur aku derajate Bapak Semar. Sakarepmu, sakarepmu. Nek ana walate sangganen dhewe. Upama kewalat wis wingi-wingi, Mas. Nyatane tekan semrene aku ora tau kewalat karo kowe, berarti kowe ora malati. Jane diantarane cah siji kae jan mbuh kaya. Kowe iki jane ngopo lho? Lah kok dadi aku tok wenehi undangan dina Rebo bareng isak. Aku tok kon tekan neng omahmu ki tulisane tasakuran gendurenan. Lah besek endi? Ki wong nek gelem teko ming ana pangan ki ya kaya ngene iki. Nek teko jak omong-omongan ora tau gelem, rembugan sing apik-apik ora tau gelem, nek ana tulisane genduren menyang nomor 1. Jebul aku diapusi. Rawuhe bapak wilujeng, Mbak. Ngono kuwi tak wangsuli slamet. Lho, ateng pundi slamet? Tegese ora ana alangan sewiji apa. Syukur, pangestuku tampan ana ya, Semar. Ya, kowe iki ngaturke bekti orang mengestoni sekali-sekali. Ora masalah. 6 wonten jawuh. Ngaturke bekti karo maratuwa. Inggih, napa pun rawuh. Lho, lah iki apa? Nang ngarep dhewe iki mbegogok iki. Mula kacamata ribenmu ki uculana. Wis peteng isih nganggo kacamata riben. Bapak Semar kula ingkang putra mantu ngaturaken bekti kula kunjuk Bapak Semar. Bojomu subur men. Wong tuwa tuas. Sing dimatke ming bojone. Ijolani Badut ora. Iya, tak tampa. Mengestune bapak tampanana ya. Kula pundi nggo cimat paripih dayana ning kasantosan Rama dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kowe iki ra ndek apa-apa apa piye? Bapakne maratuwa teka kok blas ora ana sing metu. Sumure asat. Rak ya. Kowe iki rak lengganan pam. Pam apa? Ora nyambayar dipedhot plempeme. Wis sekecake tanpa dahar, tanpa ngunjuk ana tetembungan wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ta, Pak? Iya, iya. Nala gareng padha raharja sapraptamu. Kamas telek.
Nala Gareng padha raja sak praptamu. Slamet Gong, slamet. Niring sambikala tekaku. Pangestuku tak manono ya Nala Gareng. Ya, tak tampa wis ndak gelo atine. Petruk, slamet, Truk. Pamujimu slamet, Le. Le sapa? Bagong aku nek nyeluk kowe ya Le to. Mo, Bagong ngono. Iki nang kekuasaanku kowe. Iya, iya. Wah, pendapamu apik. Ngece. Mbok kira berake nyumbang gendeng. Pendapa separo, gendeng separo seng kok. Wah, iki ngece. Selamat tekamu to. Selamat. Pamujiku ya, Gong. Heeh. Nang apa, Bagong? Kok kowe kok kadingaren? Lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalahke aku, Pak. Nyalahke sing njaluk lakon. Dadi iki disetremeng upama aku kuwi diluputke, luput sing njaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Ya wis ora apa-apa. Ning ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita sing bengi iki disuwuni karo panitia. Besok meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana, njaluk ganti. Wes tenan dilongi bayare. Wis kudu dilakoni apa-apa iki ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Ha iya. Andra ingkang puspita. Kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Iki wose wigati iki dikandhake sikik terus lagi mengko handrah ingkang. Wah iya rung tau melu jejer. Iya, Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nili ana ning jero omah, wis ana semen 3. Ngiring omah kae wis ngrumbukke kerakal aku saka kali. Iya. Niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa. Bangun desa kuwi tegese bangun ora kok bangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karangkadempel tak bangun. Ning batine masyarakat Pringapus wis apik kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh. Ngarep omah kae arep tak cor. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki Pringapus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang kalen. Monggo ora mili. Dadi siji sing marai aku ki kepengin bangun desa kuwi supaya bersih. Tegese kersikan kuwi ya ngibarate kaya dene iso nuwuhake kesehatan, ngono ta, Mir? Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi? Resik, kuwi bakale nuwuhake kesehataning raga lan jiwa. Nah, iki arep tak jak ayo to. Padukan Pringapus ki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik. Pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyup. Mergo lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki. Iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat iki ketok oleh panas banget iki mergo wit-witan wis ora ana. Iki mergo lapisan ozon iki wis menipis. Ozon iki apa, Gong? Sirup. Kae Orson. Wah, lah kok iso omong kok radong. Ozon iki apa to? Ozon iki apa? Ozon nika pelawak saking Betawi. Kae jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantariksa. Mantap, Pak? Wis. Mbah perkara bener Pak Luput. Sing penting aku iso ndelaske ya, Pak. Nah iki arep tak bangun. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik, tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik,
lek mbangun fisik ana ing desa Pringapus iki wis kelakon apa ta sebabe arep tak gawe gotong royong. Merga jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa Pringapus sing ayem trentem nering sambikala uripe kebak ing kabungan. Ha ta, Pak? Iya, anjrang kang gosek. Ora kesusu to. Bola-bali kok mung hunjrah. Ya apa ya, Pak? Kosike. Ya, kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Iki ngene. Rawuhe bapak nala gareng karo Bak Petro kuwi tak suwun apa duwemu dolen, Pak. Kok didol kuwi nggo ragat apa? Iki lho, mbangun desaku. Kosek. Sing dadi pengareping desa Pringapus ki sapa? Aku. Kok sing didol kok barangku. Kowe bapakku. Kowe ora seneng nek anakmu ora sukses le mengadakan pembangunan desa Pringapus. Awi jenenge kowe iki bangun desamu ning yang sarake sedulurmu. Luwih becik sedulurku sing sengsara, mbangane kawulaku. Nek ngono ta? Montormu Yamaha 75 didol. Aja kae nggo golek ramban ngalor ngidul e. Nggo makani wedhus e ora. Wedhuse didol sisan. Dadak rekoso golek ramban. Terus trontongmu didol. Semua. Moh ae dienggo golek wedi kok ya. Nggo urip sedina-sedina kok. Iki aku nyuwun penganu apa iga pretekle Bapak. Piye carane supaya apa sing tak tindakake iki bisa kelakon. Heeh. Ning aku mau ngebot-boti para kawula. Aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Mau aku. Aku pengarepe darani wong tipis. Ning asline ya tipis tenan. Sik nek kowe duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku. Lah sapa? Kowe iki rak ndek bendara to? Ndara Pandhawa. Ndara Sinuwun Darawati. Sinuwun Mandura. Pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik luwih-luwih kowe nganggo soposral. Apa, Pak? Soposral. Mari jegose proponel. Proposal ya goblok. Proposal. Daturke ndara-ndara. Mengko mesti entuk dana saka ndaramu Pandhawa. Aku isin, Pak. Aku wis terlalu membuat gawe ndara-ndara iki kabotan mergo duwe abdi aku. Aku mau aku. Lakon lan orane nggonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku, ora ya saka aku. Mergo wis tak dadaki, Pak. Terus? Bojoku pek tukunen terus. Nek carane ngenten menika kula mah, kula wegah nek carane ngenten iki. Kula mah nek carane ngenten iki. Lara ati kula. Ora ditanyal-tanyalke ngono iki lho. Sore-sore kok gawe hawa. Terus piye? Susah aku, Pak. Susah tenan aku. Aku kebacut biawarake mring kawula sak desa Pringapus tak kelumpukke nang omahku ngene. Aku nyewa to sistem. Sound system, tak wara-warake. Aku kepengin gawe kesejahteraane masyarakat sarana aku mbangun Pringapus. Ning barang aku lumpukke dulur-dulurku blas ora ana sing bantu. Bapak ya ora bantu terus piye? Aku kudu golek srana nendi wis, Pak. Bayangno.
Monggo aku mesti isin. Tak wangeni sok minggu ki wis wiwit gotong royong. Ngecake semen 3 kae. Wis nek semen 3 ki ngecor ki arep tekan ngendi? Wong ngecor ki paling ora semene ki ya sedia 150 sak ngono apa piye 200 sak. Sing nggo tuku gundulmu ye. Malah nesu to ora diomong kok malah nesu ora. Ameng 3 e. Oh, kuwi adol pit. Ya piye gong piye tralaku nek kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng aku ya wong ra duwe bapak ki ya wong ra duwe apa kowe tegel bapak adol apa-apa supaya penjangkane anake kelakon tegel oh la edan aku ki wong tegelan kok santai aku ning ya mesakno bapak wah wis pusing aku to apa-apa wis kontal apa minggu ngajeng para sederek kita kerja bakti. Para sederek-sederek kula dusun pring apus sampun ngantos ngedalaken menapa-menapa. Nyamikan kula piyambak. Wis tak gorengke balok to. Oh iya. Balok wakayu rumahmu. Karo tak gaweke teh tanpa gula ya sanane. Ning sing arep dienggo srana bangun apa coba? Heeh. Monggo mbutuhke werna-werna pojok kae wis tak kocaki, wis tak apa jenenge? Pondasi sing wis umum kuwi. Oh. Mengkari ngedeke, mengkari golek wesi. Woe. Aku iki nyolong entuk loro e. Aku ngarep bangun desane kok nyolong kuwi lho. Wis apa-apa to sing penting ora dienggo Robin Hood e. Oh. Nyolong ning dienggo kesejahteraan masyarakat. Iya. Lah terus arep kepiye? Piye men? Ra meneng wae ora mencap-mencep kowe iki. Aku dhewe mgagas kowe iki bingung. Sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa iki aja sok janji. Lah iki lho ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik. Wong iki diukur karo kekuatane, ngono. Aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol nggayu wulan kakean gluduk kurang udan. Kowe iki suaramu ngebak-baki desa ning ora tau ana nyatane. Nek caramu kaya ngono kuwi, engko nek kawula ora percaya karo kowe, masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye? Mung janji-janji tok, ora ana nyatane. Ngendi sing arep ngecor dalan, endi sing arep gawe WC umum, endi sing arep gawe pos ronda tok ucapke kabeh. Ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu. Ayo coba. Nek wis kaya ngene iki sing susah sapa? Arep aku ki beda desa karo kowe, aku wis manggon ning Karang Kadempel, ning nek ngerti gegayuhanmu ngono kuwi adekku ki melu susah. Mikir mergo kowe iki anakku nek nganti apa sing dilakoni anakku ora kelakon, kowe wirang. Apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar? Heeh. Bagong kae sapa to? Anake Semar. Memper wong bapakne wae ya kaya ngono. Ora mung mirang-mirangke bapak. Kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Gareng. Kae adine sapa? Adine Petruk. Kowe iki wis tuwa ning uteke kaya bayi. Heeh, ngresuk sok ngombe iki aku sakle, Pak. Udus. Aja kaya bayi, aku ora iso disape, Pak. Cerewet. Bathukmu montrok yo. Kandhani kok mesti sembrono. Hah? Mumpung saiki durung kelakon, kawula prengapus desamu kene kelumpukna. Kowe ngumumke nyang kawula apa anane dikandhake nek Dana Prabaya urung mlumpuk. Mula nggone ngecor dalan diundur. Maju Pak kowe ngecor. Maksude wektune diundur piye? Njaluk wektu 3 sasi 4 sasi supaya iso klakon. Ning apa sing tok janjekke aja tok apusi. Tegese tetep kudu tok lakoni ning njaluk mundur. Mergo aku percaya penggalih kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi. Ning nek kowe ora gelem mundur, tok tekati, kowe nyengsarake awakmu dhewe. Urung-ora-urung mesti mung kowe adol apa-apa. Pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol. Kuwi ora apik. Sing ngomong sapa?
Apa karangan aku ora tuku kok. Mengentuk tinggalan kok didol ora masalah. Ais payu Pak. Lah rak tenan to. Badut tenan kok. Iki mengkari tanda tangan. Wingi aku dikon tanda tangan ra iso. Oh. Anjuk piye lek iso payu kok? Cap jempol. Cap jempol iki jempolku pas loro. Terus iki sesuk 3 dina kasih payu. Ah, mbok kuwi ditukokke. Aja. Tak nggo tuku lemah meneh. Ah, nek ngono kuwi apik. Ngedol warisane bapak ning tukokke lemah sing luwih jembar tok tomboki. Sing ngomong sapa? Luwih ciyut. Pancen setan kan. Kuwi apike dikapake ngono, kuwi blebeke nganti mati mbok wis. Wong cah kaya ngono bapak ya betah-betahe ngopeni. Mula unduren, diundur. Ngono. Njaluk wektu karo kawulamu pirang dina, pirang sasi. Sak kuwate, sak mlumpuke dhuwitmu. Isin aku, Pak. Wis tak deki tendae. Ngendi? Dalan ngarep kae. Eneng tenda cilik mau kae. Akae nggo mlumpuk masyarakat. Terus engko karo nggo nyampur semen. Heeh. Lek nyampur ya gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen. Wis iya. Ha iki membengkak meneh malahan. Nyewa molen. Ayo kuwi. Tukokke wae ah, cah cukup kok. Wah iya. Sing isine nanas apa gedang. Ayo molen panganan karo molen semen. Goblok banget cah ora. Sing isine nanas ki nggo giling apa? Giling mripatmu ki apa piye? Gareng aja emosi. Mangkel aku suwe-suwe. Ngene wae, Pak. Bagong ki anake bapak. Iya. Bagong ki anake Semar. Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku ki ngerti kowe iki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap kuwi ming lair tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong kuwi meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah, Pak. Bagong, Semar. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe. Gong ora sembrono lho, Gong. Bapak ki wis ngendika, tur aku iki wis ngerti sapa jatine kowe. Bapak ki wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Oh bapak tak takoni Pak Bagong enek kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapak ki wis crita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki mbiyen ngetutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petruk. Mula bapak tau kandha, kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura. Mergo ucape kae dugeni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho, Gong. Aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa ngleksanake nggonmu mbangun desa, wis cukup diundur wektune, rasa ngucap sing aeng-aeng. Ngene, Pak. Reng, Truk, Mar. Aku arep omong karo kowe. Aku iki nek nganti gagal pembangunan desa Prengapus isen. Monggo tumrap Bagong aku mbangane isen luwung mati, Pak. Ngendika sing apik. Kowe mundur 6. Tuthuk ketel ndasmu lho. Tenan aku trima mati tenan, Pak. Yakin aku ora goroh, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, ora ujar ora kaul. Najan ndro ngerti dalane, aku munggah ning kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok mengguwe gegayuhan kok ora kelakon ki, dewane sing ora adil, Mar. Sidhem jroning pasewakan